wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ila hadrati jamil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa sholihin wa syuhabati wa tabi'in wal awliya il arifin wal ulama il amilin wal malaikatil muqarrabin wal jamil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat thumma ila hadrati jamil awliya ibn asyih mahyudin abdul qadir jilani wa syahibul hasan asyadri wa syaitna hamzah wa sultana kemataran wa jamil awliya tisati wa syaiti ta'ifati sufiyati asyih junatil baghdadi wa bahauddin anak sabaniyah wa sahibul hikam syekh Ahmad ibnu Athaillah Sakandari lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati walidaina warhamhum kama rabbayana shighara lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati jami'i ashabina minas sadiliyin was sadiliyat ala khiyai minhum wal amwat min zaman Syekh Abdul Hasan Asadili ila hada zaman tuma ila yaumil qiyamah. Khususon sadiliyin sadiliyat jamaah peta Kediri wa khususon jamaah peta Kediri titik Karangrejo wabil khusus dulur-dulur kanca-kanca ingkang sampun ngriyini kita kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala inggih menika Pak Suroso Pace, Pak Iwan Setiawan Gurah, Mas Nur Kholis Suswan, Bu Sudarti Suswan, Pak Sukardi Ndelopo, Pak Mulyono Ndelopo, Pak Ali, Pak Nur Ali, lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati masyayikhina wa masyayikhina li silsilati sadiliyah qadriyah wa naqsabaniyah khususon Syekh Mustaqim Husain wa usulihi wa furu'ihi wa Syekh Abdul Jalil Mustaqim wa usulihi wa furu'ihi wa saikhina murabbi ruhina wa mursyidina Syekh Muhammad Salahuddin Alayubi bin Abdul Jalil Mustaqim qaddasallahu sirah lahumul Fatihah. Bismillah. Ila hadrati Sayyidina Khudin alaihi salam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina tahirin. Amma ba'du, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para bapak-bapak, para ibu-ibu, para rawuh sedaya. Alhamdulillahirabbil alamin.
kula dalah panjenengan sedaya wonten ing saat menika tasih pinaringan saged makempal wonten ing menika majelis dalam rangka sami'na wa ata'na dumateng guru mursyid inggih menika nglampahi rutinan lakon jaguman tiap malam Selasa. Ingkang mugi-mugi pakempelan kita sedaya estu-estu dipun ridhoni Allah Subhanahu wa taala. Dan dipun paringi barokah manfaat masyarakat dunya tuwin akhirat. Allahumma amin. Monggo kita lajengaken malih ngaos kitab Al-Hikam dawuhipun Syekh Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari. Bismillahirrahmanirrahim. Al-a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Al-a'malu suwarun qaimatun. Dadi amal niku kaya dene gambar sing ngadeg. Ya gambar wong, gambar sapi, gambar wedhus, gambar jaran. Aikal ashkhasil lati laisa fiha arwahun fala nafa biha. Tegese utawa kaya jasad sing ora enek roe, sing ora iso nyapo-nyapo, ora iso manfaati apa-apa. Niku. Panjenengan sedaya mbok menawa enten sing gadah kucing kampung utawa kucing lokal. Niku nalika panjenengan goreng pindang utawa ikan asin. Kira-kira piye niku kucinge panjenengan? Kira bayu. Ngeyang. Bahasane menawa njaluk. Saman uncali pakai tubruk dimau ngetekur saking enake. Terus cobi-cobi sekali-sekali. Panjenengan pados gambar pindang sing pun digoreng diadai piring. Terus njajal sampean sugune sampean pakani kucing. Kira-kira apa ya dimam napa mboten? Tentu mboten kan ngoten. Ya. Wong kucing lho iso bedakne antara gambar utawa duduk. Iku tegese niku saking betapa rendahe gambar niku ngoten. Ya niku amalan sing kaya dene napa niku gambar niku. Artine niku mboten enten roe. Niku. Nek pindang tenanan niku artine amalan sing ikhlas niku, tapi kucing gitu ya. Terus malih wonten tiyang ingkang kagungan bojo sing ayu. Kelase umpamane katakanlah artis umpamane. Nah niku. Kanca-kanca niku padha kata sing terpesona mergo teko ayune niku wau. Sampai ngelek idune dhewe tapi. Lah, suatu saat niku roe mboten enten. Tegese napa niku? Mati. Lah niku. Pas nalika mati niku umpamane niku dereng dikubur. Terus umpama sing gadah bojo niku panjenengan. Terus ngancani turu sewengi ning jero kamar dalam posisi kamar ditutup ngono piye perasaan jenengan?
ngeri ya, wedi. Lah nyapa? Lah wis padha ae cuma ra enek roe kan ngoten mawon. Kok iso dadi ngeri malihan dadi wedi. Ya ngono. Dadi lah ya ngoten. Dadi ngoten niku. Dadi ra enek roe ngoten lho, wis beda. Pun. Saderengipun kita lanjutaken pembahasan langkung rumiyin monggo kita pahami daripada lafat ikhlas. Mergo ikhlas niku enek sing ikhlas Indonesia. Ikhlas sing wis tradisi utawa biasa diucapne wong Indonesia, terutama wong Jawa. Nah niku ikhlas-ikhlas model ngoten niku sanes ikhlas-ikhlas sing badhe kita bahas niki. Ikhlas niku teko lafat kholaso, artine niku ucul utawa rampung terus enek sing maknani uwis. Biwasni af'ala yuf'ilu if'alan akhlaso yukhlisu ikhlason bimakna takdiyah. Tegese ikhlas niku maknane ditambahi ake. Asale ucul dadi ngeculake, asale rampung dadi ngrampungake. Contone niki ikhlas Jawa lho niku contone. Ana wong tuku rokok. Duite 50.000, regane 20.000. Terus digolekne susuk. Disusuki timbang nemon niku tukar ado-ado, digolekne digresek-gresekne. Mas umpama susuke kula campur yatra receh-receh nu pripun? Oh nggih, mboten napa-napa. Nah, digolekne. Akhirnya pun temu, pun Mas monggo niki sampean hitung malih. Oh nggih, ora dihitung, langsung dibelesek nang celana. Blesek. Teko omah dihitung niku dadak megur 17.000. Tegese kurang 8.000. Bae jelan jelu. Sego pecel sak piring ya. Dihitung bolak-balik terus ditegur karo kancane. Kang nyapa sampean lho ngitung dhuwit sak mono kok dibulan baleni. Kaya wong bingung ngono. Aku malah tuku rokok, duwite 50.000, rokok regane 20.000. Lah kok bahasan anu to? Aku ya ditekoni, gelem duwe receh Mas, gelem. Terus kon ngitung maneh, ya sampean ngitung ora, langsung tak kantongi. Lah teko omah tak hitung dadak 17.000. Lah kuwi salahmu Kang, ora kok hitung. Ngene iki umpama sampean genah ning yang rono, iki paling-paling sampean dikira mengada-ada. Utawa mungkin dikira ceplok ning dalan. Walah Kang wong wis migur dhuwit sakmono wae lho. Mbok diikhlasne ae. Lah niki lho. Bahasa ikhlas sing niki sanes ikhlas sing dimaksud teng mriki. Utawa mungkin sampean sering mungkin ya hari-hari mungkin sering mireng kata-kata ikhlas niku ikhlas Jawa niku sanes niki. Nek ikhlas sing teng mriki maknane murnine amal. Monggo kalih dipun dahar nggih boten napa saestu. Kados teng Kliwonan ngoten niku lho. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Ayo. Monggo. Nggih. Monggo selak metetek. Nggih. Monggo. Murnine amal. Jadi tujuan amale, tujuan ibadahe mung murni krana Gusti Allah Ta'ala. Tegese ora kecampuran liya-liya. Ora enek nunutan liya-liya. Ben ngene ora ana. Mung lillahi ta'ala. Ai bi ghairi muhallatatil ghair. Ora kecampuran apa-apa. Niku namine ikhlas teng mriki panggonan utawa tengene bab tasawuf. Pun al-a'malu suwarun qaimatun. Dadi wong sing amal, wong sing ibadah kok ora ikhlas
kuwi kaya dene mung gambar salat, gambar wis pokoke kaya gambar. Ya ngoten. Nek ngono lah mending gak salat no. Lah percuman. Kesel-kesel ora oleh apa-apa. Oh, salah, mboten pareng ngoten niku. Ya tetep apik sing lakoni salat senajan durung saged ikhlas ngoten. Ya oleh-oleh gambar gak apa-apa. Ya cara umpama dol-dolane nek umpama ikhlas kuwi katakan umane padha mau gambar no gambar sapi. Nek sapine sapi tenan, nek sing layak disembelih nggih kurban paling boten regane pancen mesti ngerti paling ya sekitar nek kula jarang ngikuti berita ngono niku. Paling ya mungkin sekitar 15-an lah. Piro? 20 nggih 20 nggih. Ngoten. Sekitar 20. Lah nek gambar sapi sampean tau tuku poster teng pinggir dalan niku nggih to? Niku paling 10.000 regane. Nah niku terlalu adoh bedane niku. Tapi ya lumayan oleh-oleh gambar sapi timbang gambar hantu. Lumayan nggih nerang-nerangne putune, nerangne anake. Iki lho nduk, iki lho le gambar sapi. Pakanane sapi kuwi ngene, jaman biyen kuwi dingge narik cikar, nggawa barang-barang, dingge bajak sawah, ngono. Iki sikile tapi ora iso mlaku le mergo ora enek roe. Iki cangkeme ora iso mam mergo ora enek roe. Ngono. Lumayan. Tapi nek didol ya megur 10.000-an. Tapi nek umpamane sapi tenan regane sekitar 20 juta. Bedane akeh nemen. Nah niku. Ya mung kaya-kaya niku nek umpamane megur salat ora ikhlas nek kaya etok-etok nih, etok salat. Ya senajan mung etok-etok, nek etok-etok salat kan luwih apik to timbang etok-etok misuh ngono umpamane ngoten nggih. Umpamane sampean duwe anak sing cilik ngoten umur-umur utawa putune utawa ponakan umur-umur 3 tahun, 4 tahun niku nek mau salat niku sing diwaca apa. Nggih to. Paling ya seger melu-meluan tok to. Sore-sore nu macak mluwidit sarungan busana muslim ketonan yang dile yang masjid salat iya marem jenengan ya bangga. Nggih. Tenan niku. Padahal teng masjid niku malah yang kerjenta jadi tok. Ngene paling walad dolin. Amin. Lah niku tok. Ngoten. Tapi nggih semarem, lumayan anake wis kersa niku wae. Ah timbang umpamane enek wong misuh ning pinggir dalan. Umpamane diamputi ngono, diterokne karo putune utawa ponakane sampean utawa anake sampean. Diamputi padahal ya ora ero tujuane ngono kuwi nyapa ya ora ero. Tapi kira-kira mungkin hus, gak pareng kaya ngono kuwi gak apik. Kan ngoten gitu. Dadi mending-mending etok-etok salat timbang etok-etok misuh kan padha-padha meneh etok-etok kan ngoten. Ngoten. Pun sakniki bahas masalah dundungane ikhlas, tingkatane ikhlas. Niku. Dadi mengke panjenengan sedaya termasuk nggih kula niku mengke kula sukani cermin, 3 cermin. Lah cerminane panjenengan mengke tenggene cerminan sing pundi? Ikhlase ibadah kula panjenengan mengke tenggene ikhlas sing pundi? Sing roh nggih kula panjenengan dhewe mung sing lakoni ibadah kula panjenengan sedaya nggih ta. Apa sing ikhlas ke-1 nomor 1, apa ikhlas sing nomor 2, apa sing paling puncake dhewe ikhlas nggih menika nomor 3. Nggih, monggo. Pak Saiful, monggo kalih didhahar. Pun to, kados teng kliwonan ngoten, santai mawon nggih. Santai mawon. Malah duwe fungsi gitu, mam kali ngrungokne kan malah kerja double. Nah, ikhlas yang pertama inggih menika ikhlasul ubadi. Jam'u abidin artine wong sing ahli ibadah. Wong sing ahli ibadah niku
nek tenggene sarai niku ikhlasul abror jam ubirin tegese wong sing nglakoni kebaikan niku sami mawon artine. Jadi ikhlas yang pertama niku ikhlase ubat wong sing ahli ibadah. Lah iku piye salat anu ikhlase niku piye? Salamatu a'malihim minar ya'il jaliyi wal khafiyyi. Jadi ikhlase ubat niku tegese ikhlas yang pertama, tingkatan pertama niku. Niku slamete amal-amalane ubat niku wau sangka pamer. Riya niku artine pamer. Baik pamer niku sing jaliyen tegese terang-terangan sing di mamane pamer diucapne apa dengan ekspresi, apa dengan tingkah dan sebagainya. Niku namine riya jaliyen. Nah terus pamer sing bangsa khofi samar. Kaya umpamane sampean isu-isu budal ning gone masjid diisiki. Terus salat jentak-jentik urung subuh salat dhewe. Mbok menawa nek wong sing iso nyawang aku aruh lumayan ya Pak Imam. Dhisik salat dhewe wae ngono kan lumayan. Kok terus disebar luasnya cerita rono Pak Imam wong sregep. Utawa niku deres Quran. Niku ya dhewe jane, dhewe, ora ana sapa-sapa. Salate pas niku sing pertama niku nggih dhewe. Niku deres niku nggih dhewe. Jane yo gak banter-banter nemen ngono. Tapi ya sapa-sapa sing sapa ngerti nek enek sing krungokne lha ngono. Pak Imam iki jan tukang deres Quran. Nah, engko terus diceritakne rono-rono niku. Sapa ngerti padahal yo gak aruh. Tur ya orang tentu nek pas salat niku ya nek sing roh ya orang tentu. Utawa pas tadarus niku kok enek sing krungu ya orang tentu. Tapi duwe pikiran kaya ngono kuwi mau. Niku namine riya khofi. Lah niku dislametne saka riya niku. Wis api to niku. Api lumayan. Terus diselametne maneh wa kullu ma fihi hadul nafsi. Diselametne nglakoni ibadah utawa amalan-amalan sing ana bagiane nafsu. Mosok enak yo. Nggih enten wong iki dibahas sampai berarti enggak enten. Ya serba salah. Umpamane ibadah ora patek rajin ya salah. Kerajinan nemen umpamane niku, tapi ditunggangi hawa nafsu ya salah. Nah sing apik piye ya rajin tapi ora ditunggangi hawa nafsu niku. Lah niku. Nah niku angel. Angel, penak diucapne angel dilakoni niku. Saestu niku. Nah terus fala ya'maluna al-amala illa lillahi ta'ala. Jadi abet niku wau orang nglakoni amalan-amalan kecuali lillahi ta'ala. Niku. Kecuali lillahi ta'ala. Sapi to niku. Wis ora krana rena-rena niku. Lillahi ta'ala. Tapi jek enek penyakite. Wis kaya ngono apike, siji slamet teko riya, sing nomor loro slamet teko nglakoni amalan-amalan sing ana diikuti hawa nafsu. Niku jek enek penyakite, jek enek eleke apa? Tolaban litsawabi krana golek enek krana-krana ngene lho. Ngeten iki namine cara basanune ilat-ilat itu penyakit. Niku krana golek ganjaran ben mlebu swarga. Wa haratan minal iqabi lan mlayu teko siksa. Tegese ben ora mlebu neraka. Dadi oleh berbuat ibadah, berbuat amal apa niku wau mergo ben mlebu swarga,
ben ora mlebu neraka. Ah niku embel-embele niku. Nah niku. Wis apik tapi enak ilate ngono kuwi mau. Ma'anis batil amali ilaihim. Terus amal-amale niku diakoni. Iki salatku, iki wiridanku, iki sedekahku, iki posoku lha ngono. Enek ku niku diakoni. Lah apa enek sing gak enek kukune? Apa enek? Duri. Ngono. Mergo rajin diketoki terus dadine malah enek kukune kan. Ngoten. Wal i'timadu alaihi fi tahsili ma dzakara. Terus mengandalkan bahwa hasilnya semua tujuan-tujuan itu karena ibadahnya. Umpamane terus mlebu swarga mergo teko amalku. Ora mlebu neraka mergo teko amalku. Utawa iki sing bangsa amalan. Sing bangsa umpamane contone nyambut gawe. Wah diparingi sukses iso duwe sembarang barang. Iki mergo lehku kerja keras. Mergo lehku gemi. Nah niku, padahal akeh wong sing kerja keras banting tulang awan tinggi bengi tinggi awan munggah gunung medun jurang bae ya. Ya sepanggah ngono-ngono ae kan ngoten. Dan nek ngono-ngono berarti kesuksesan niku wau ora mergo amal niku wau artine teko nyambut gawe niku sanes. Mergo rahmat kanggo Gusti Allah taala, fadhol saking Gusti Allah taala. Ngoten. Oh niki pun mantun niki pembakasan ikhlas yang nomor setunggal. Pun sampean tingali piyambak, aku iki bener ning kene iki aku ngono. Utawa cek durung. Oh durung kelasku kuwi. Nggih, mungkin nomor 2. Sing nomor 2 ikhlasul muhibbin. Ikhlase wong-wong sing demen marang Gusti Allah taala. Perindu Gusti Allah taala, wong sing bronto marang Gusti Allah taala. Lah kuwi piye? Ikhlase model piye? Wa al-amalu lillahi ijlalan wa ta'dziman li annahu ta'ala ahlu lidzalika. Ikhlase niku dadi amale niku wau sedaya mung lillahi ta'ala. Wis gak dicampuri apa-apa. Ijlalan wa ta'dziman lillahi ta'ala. Dadi mengegungni Gusti Allah taala, mergo Gusti Allah taala layak sing digungni. Dadi amale mung krana kuwi. Wis gak diwehi embel-embel apa-apa maneh. Lali qasdi tawabin ora golek ganjaran ben mlebu swarga, wala harapin min iqabin lan ora mlayu teko siksa ben ora mlebu neraka mboten. Wis apik to niku, apik pol. Nah niku. Nah niki contoh. Sing wong sing ning kono kuwi sapa? Nah niki walida qalat Rabi'atul Adawiyah. Iki contone wong sing ning ngene makom kuwi. Niku namine Sayyidah Rabi'ah Adawiyah. Niku termasuk tokoh sufi wonten zamane tabi'in. Nah, zaman niku tokoh sufi niku enten nek mboten salah papat nggih, yen wonten papat. Niku namine Hasan Al-Basri, Sulaiman Ad-Daroni, terus Sofan At-Tauri, niku telu, terus karo Rabi'ah Adawiyah niku. Lah telu-telune sing lanang niku sedaya sampun nate nglamar Rabi'ah Adawiyah tapi ditolak. Tapi niki mboten kula critakne masalah niki sanes bakas niku. Lah niku kan bakas masalah dawe Rabi'ah Adawiyah niku. Sing menyangkut kalih napa niku masalah ikhlas niku wau. Apa dawe? Dawe Rabi'ah Adawiyah ma abattuka
khaufan min narika wala taman fi janatika. Kula niki mboten ibadah dhateng panjenengan krana wedi dhateng siksane panjenengan. Kula mboten wedi mlebu nerakane panjenengan. Lan mboten ngarep-ngarep ganjaran dhateng panjenengan. Kula mboten ngarep-ngarep swargane panjenengan. Ya niku dawuh Rabi Adawiyah. Sapi to niku. Tapi niku perjalanane Rabi Adawiyah, tapi pada akhirnya niku tenggene pun derajat rada dhuwur malih dados wali. Dan niku tasih elek niku tasih mriki tasih enek cacate. Nggih menika fanusi batil ibadatu ilaiha. Ibadah niku tasih diakoni. Nah niku kan dawuhe kan ma'abatuka kula mboten ibadah dhateng panjenengan Gusti enek kulane ta jenenge ngakoni ibadahe. Engko nek seneng ngisor mboten enten akune malih. Mboten. Kula mboten ibadah dhateng panjenengan krana wedi neraka panjenengan lan kula mboten ibadah dhateng panjenengan krana ngarep-ngarep swargane panjenengan. Enek kulane. Mboten. Lah loro-lorone dawuh ikhlas sing nomor 1 lan sing nomor 2 niku wau hakikate bahada binatahaqqi bimana qaulihi ta'ala iyyaka na'budu. Hakikate dawuh Gusti Allah taala iyyaka na'budu. Dateng panjenengan Gusti kula nyembah. Ae la na'budu ila iyyaka maksude kula niki mboten nyembah kecuali mung dateng panjenengan tok. Wis gak dicampuri apa-apa. Wala nusriku fi ibadatina ghairaka. Lan kula mboten menyekutukan ibadah kula dhateng lintune panjenengan. Wis ibadah murni nang Gusti Allah tok. Jenenge sapi ta niku. Nah niku. Tapi sayang niku tasik enek kumantile aku niku. Pun napa jenengan sing nomor 2 niki? Wah durung. Oh paling sing nomor 3. Aja sampai sing pertama niku lho, sing maksude sing saderenge nomor 1 nggih menika sing gambar niku aja sampai lho. Eman-eman. Nggih. Sing nomor 3 ikhlasul arifin niku sing paling puncak ikhlas niku. Sing dhuwur dhewe. Lah apa ikhlasul arifin niku ikhlase wong sing marifat marang Gusti Allah niku syuhuduhum infiradil haqqi bitahrikihim wa taskinihim. Jadi para arifin niku wau menyaksikan. Artine ngrasakne. Ora kok menyaksikan niku artine berarti nyawang mboten. Ngrasakne yen ijene Gusti Allah taala. Ngrasane ijene Gusti Allah taala. Ijen apa? Bitahrikihim wa taskinihim. Sing gerak-gerakne wong sing makrifat, sing menengne wong makrifat niku Gusti Allah taala. Dadi krasa banget yen sing gerak niki Gusti Allah taala, sing menengne Gusti Allah taala. Tegese ora nek campur tangane makhluk. Jadi arifin gak rumangsa belas nek dhewe kaya ngono ki mau. Min ghairi ayyarau li anfusihim fi dalika haulan wala quwatan. Sampai dhewe ora ngrumangsani, ora weruh nek dhewe nglakoni salat, nglakoni ibadah apa ora roh. Ora enek doyone ya ora enek kekuatane blas. Wis kaya wayang niku. Wayang niku nek ora dicekel dalang wis meneng ae wis gak iso apa-apa. Iso apa-apa nek dicekel dalang. Iso obah nek diobahne dalang. Iso omong nek diomongne dalang. Nggih. Nah niku. Fala ya'maluna al-amala illa billahi la bihaulihim wala quwwatihim. Ora nglakoni amalan-amalan
kecuali mung oleh pitulungi Gusti Allah taala. Nek sing 1 2 niku wau amalane lillahi taala. Krana Gusti Allah taala. Nek sing ketiga niki illa billahi, kecuali oleh pitulungi Gusti Allah taala. Beda nggih? Beda napa? Sing siji krana Gusti Allah taala, tapi ibadahe kula dhewe sing ibadah. Nah sing kedua niki, sing ketiga niki ora iso ibadah kecuali oleh pitulungi Gusti Allah taala. Ora mergo teko dayane lan ora mergo teko kekuatane. Lah derajat sing niki wahada arfa'u ma qablahu. Berarti niki cocok kalih hadis qudsi yabtisu bibatsi wa yaqulu bikalami wa yasma'u bisamai wa yabshiru bibasori. Yabtisu bibatsi, para wali-wali nih Gusti Allah taala niku obahe ya obahe Gusti Allah taala. Nah, wis dicekel dalang. Ora senyapa-nyapa, obahe ya obahe Gusti Allah taala. Omonge Gusti Allah taala, dawuhe niku maksudnya. Pengrungune nggih pengrungune Gusti Allah taala. Peningale gawe peningale Gusti Allah taala. Yapsiru bibasori. Wis bayang. Ora iso nyapa-nyapa, nek ora diapa-apane kan ngoten. Mula Sunan Bonang nalika di begal kalih Brandalukajaya Raden Said putra Bupati Tuban Adipati Wilotekno walah kaya ketoprak. Mandek. Bondo apa nyawa? Walah. Lah timbang sampean begal barangku sing rambet jaji iki. Lah mending kuwi lak emas iki. Kolang-kaling. Niku kolang-kaling biasane ngrowobel kok watah. Iki diduting kali Sunan Bonang. Kuwi lak emas kuwi. Dadi emas tenan. Niku umpama diteliti, ya emas tenan. Lah kok iso kaya ngono? Lah sing dawuh niku lho. Gusti Allah taala lewat lisane Sunan Bonang. Jadi Sunan Bonang mboten saged napa-napa kecuali dinapak-napakne. Sing duding niku wau nggih. Wayat tisu bibab sing duding niku nggih Gusti Allah taala. Lah nek sing wis ngendika Gusti Allah taala, lah kuwi lak emas, ya dadi emas tenan. Kun fayakun. Cara ning bahasa priwayangi ngono sabda Pandhita Ratu, apa sing diucapne dadi kenyataan. Nah niku ngoten. Dadi mula ngapunten mungkin kula beda paham kalih umpamane enten karomah sing kudu disembunyikan niku kula beda paham niki. Masalahe lah piye carane ndelikne? Lah wong sing ngobahne mau Gusti Allah taala, sing ngomongane Gusti Allah taala, sing dadekne Gusti Allah taala, leh ndelikne piye? Lah ngoten. Ya ora iso. Ya walaupun Sunan Bonang ku yo gak menceritakan yang sapa-sapa ora nek gunane menceritakan sing gak gunane kan ngoten. Lah tapi kan ana saksine, nggih menika Brandalukajaya. Sinten niku pada akhirnya sinten niku? Sunan Kalijaga. Lah niku cerita sampai cerita niku sampai sakniki. Lah niku. Dadi ya gak iso didelikne piye carane delikne. Gak iso. Wes malih niku ngapunten niki. Kaya manakibe Syekh Abdul Qadir Jailani. Niku kumpulan sejarah singkate perjalanannya Syekh Abdul Qadir Jailani lan karomah-karomai Syekh Abdul Qadir Jailani. Niku dikumpulne
kalih Sayyid Ja'far bin Husain Al-Barzanji. Niku teko sumber-sumber sing kena dipercaya. Teko wali-wali, teko wong-wong sing arifin niku. Sing rada meragukan titik mboten ditulis. Lah lamuno karomah niku mboten oleh diketokne. Ya mesti ora sampai dikumpulne. Dan niku diyakini kalih hampir sedaya wong ahli sunnah wal jamaah. Terutama penganut thariqah Qadiriyah niku. Terus malih kurang lebih 10 tahun yang lalu Pondok Peta menerbitkan Manaqibe Syekh Abdul Hasan Asadili. Sinten pun nate tumbas? Kula nate tumbas menan. Nate tumbas nggih sampun kula waos. Dan niku nerangne tentang sejarah perjalanane singkat-singkate niku kalih karomah-karomahe Syekh Abdul Hasan Asadili. Lah niku Pondok Peta niku sing nyebarne niku. Sing ngedarne Pondok Peta. Lah lamun karomah niku mboten angsal diketokne, ya mesti ora oleh. Ora oleh. Lah nyapa to ora kok karomah ora oleh diketok, lha piye carane? Carane piye? Terus malih niku kula niki penggemar berat dawuh-dawuhe utawa ngajine Mbah Yai Jamal. Suarane merdu, penak. Niku. Jan nek masalah tatap muka mungkin kula kena dihitung jari. Pas ngaji kliwonan teng Tulungagung, kali pas diundang teng Ringin Agung. Nah niku mboten terlalu kathah. Tapi kula jam seneng saestu. Kadang-kadang niku teng grup niku di-share niku dawuh Yai Jamal niku. Dan niku hampir sedaya ngaji-ngajine niku nggih membahas masalah karomah para wali-wali. Bahkan tidak jarang membahas masalah Pondok Peta. Dawuhne karomah Yai Jalil. Pernah juga mungkin sampean buka imalim mbok menawi enten tasian teng ngene YouTube niku. Masalah riyen kula nate di-share niku nggih teng YouTube ya. Niku dawuhne karomah Yai Solah. Nalika tasik mondok teng ngene Yai Jamal kan niku. Jadi walhasil karomah niku mboten saged niku di sembunyi-sembunyi mboten saged. Kecuali wonten sing duwe kejadian secara pribadi. Umpamane enten niku. Umpamane pas salat atau pas wiridan nggone persepian niku. Terus tiba-tiba iso mumbul umpamane. Utawa asale napa niku salat teng ngene uzlah teng kamar terus pindah ning masjid umpamane utawa ning Mekah umpamane niku. Lah niku sanes karomah. Niku ujian. Kok umpama kaya ngono kuwi bangga, kandas. Ya wis megur sakmono kuwi. Gusti Allah nguji sampai tekan ndi tujuanmu iki sakjane. Mbah sampai tekan ngono wah berarti aku wis teko berhasil, wis sukses iki ngono. Utawa mungkin nek tangga-tangga niku njaluk tombon. Dilalah niku yo waras terus. Tapi nek umpamane orang yakini nek kuwi wis sukses, ya gak masalah. Anta maksudi waridho kamatlubi. Mung panjenengan Gusti ingkang kula tuju, ridhone panjenengan ingkang kula padosi. Dan nek ngono ya no problem, gak masalah. Terus enten waline Gusti Allah Ta'ala nalika kebongkar rahasiane, kebongkar karomai langsung nyuwun mati niku enten. Niku kisoe Syekh Abdullah bin Al-Mubarak. Niku zamane tabi'in. Niku teng Jazirah Arab. Nalika niku nglampahi haji terus niat menetap untuk sementara di Mekah untuk beberapa bulan. Lah saat niku teng Mekah niku lagi musim peceklik. Disebabkan oleh kemarau yang berkepanjangan.
Nah, awake krungu Mekah ngono ketoke meguru masjid Masjidil Haram kali Ka'bah kan ngoten. Padahal iki nggih sami mone Kediri ya enek kotane, ya enek pelosoke kan ngoten. Lah niku nalika niku sampai peceklik. Wakeh sing wong sing kelaparan. Hewan-hewan ternak pada mati mergo teko kekurangan banyu, teko kekurangan pangan. Nah niku. Terus akhirnya para tokoh-tokoh masyarakat, para ulama-ulama, para masyarakat umum niku bersepakat untuk melakukan sholat istisqa. Tidak ketinggalan Syekh Abdullah bin Mubarak niku wau. Sholat istisqa piye kanthi khudu. Wis tenanan yang Gusti Allah. Sampai ndonga. Terus kok ora enek tanda-tanda udan. Panggacip padang. Terus diumumnya sesuk dibaleni maneh. Begitu pula. Artinya ya ora enek tanda-tanda udan. Terus sampai diumumnya ke hari ketiga. Ya ngono ya panggah ora enek tanda-tanda udan. Terus akhirnya Syekh Abdullah bin Mubarak niku wau memutuskan untuk sholat istisqa dewi. Kadar aku duduk asli wong kene ae cara umpama aku ora melu-melu sholat maneh ning kene ora terlalu nyolok. Niku. Terus pengen sholat istisqa dewi ning gone tempat uzlah, tempat persepian. Akhirnya Syekh Abdullah bin Mubarak niku wau melampah menyusuri tebing-tebing, bukit-bukit niku. Terus ketemu gua. Diinceng niku umpama tinggi salat wong 5 7 ngono ya sedeng. Tapi dalane sempit. Iso mlebu wong siji dengan menyamping. Terus mlebu salat 2 rakaat, terus wiridan-wiridan, terus ndonga. Ndonga niku nyuwun udan. Nah mboten dangu niku wonten malih tiyang mlebet. Pemuda berkulit hitam legam, cara gaya penampilane ngono ya layake budak, layake budak. Nah mlebu terus salat 2 rakaat. Bar salat niku kaya lae wong sujud niku batuke diselet ing lemah sarana ndonga marang Gusti Allah taala. Duh Gusti, demi sifat kuwaos panjenengan Gusti. Demi sifat agung panjenengan Gusti. Demi sifat lomo panjenengan Gusti. Niki kawula-kawulane panjenengan kathah sing sami kelaparan, sami kena peceklik, kemarau panjang. Lan kawula panjenengan sampun nglampahi salat istisqa sampai 3 hari berturut-turut. Tapi dereng panjenengan turunaken udan. Gusti demi sifat mulya panjenengan, demi sifat kuwas panjenengan, demi sifat lomo panjenengan. Boten badhe kula angkat sirah kula saderenge panjenengan nurunaken udan. Langsung udan deres niku. Langsung udan deres. Ayo Syekh Abdullah bin Al-Mubarak niku tercengang gumun pol teh iki wali tenan iki. Lah wong ulama-ulama terpandang niku salat istisqa ora siji atusan. Iku salat istisqa sampai 3 hari berturut-turut ora udan. Aku sing gedekur wis salat dhewe ning kene mau wiridan dhewe ya ora udan-udan. Bahasan pemuda iku ndonga ngono langsung udan. Langsung udan. Sebareng ngono sesuai dengan ucapane nek wis udan berarti ngangkat kepala terus akhirnya medal. Padahal menerobos derese udan. Nah, Syekh Abdullah Ibnu Mubarak niku wau penasaran. Sakjane sapa iki pemuda iki? Ditutne akhirnya, ditutne terus melampah, ditutne. Ayo delik-delik maksudnya. Ben ora roh ngono. Oh, mlebu kae omah cara saiki ya semah mewah ngono. Terus tekon nang masyarakat setempat niku daleme sinten? Oh niku daleme Fulan bin Fulan. Niku. Terus akhirnya tanpa basa-basi sowan nyarono.
Nggih, anggen kula sowan di samping silaturahim, kula mireng-mireng teng mriki nggih budak kathah nggih. Oh nggih, nggih mboten kok kathah nggih gadah. Nggih nek dipun parengaken kula badhe nempel setunggal. Oh nggih, berhubung sing teko niku ulama, digolekne sing rada ganteng, sing rada cekatan. Ditokne niku. Niki rada cekatan iki. Terus mangane gak wakeh nemen iki. Ya ngeten. Wah sanes niki man mboten patek cocok karo niki. Terus dijikukne maneh sing kedua, sing ketiga, sing keempat. Tetep mboten cocok. Wah, kadosé mboten enten nggih niki sing cocok kangge jenengan. Masa pun mboten enten malih. Jane nggih tasih enten tapi mboten cocok mungkin nggih jenengan. Yang niku ireng males mame kathah. Mboten. Iso cobi mbok menawa cocok. Terus akhirnya ditokne. Ya pun niki mawon. Niki mawon sing kula tumbas. Oh, lha nek kuwi murah kuwi. Kuwi mbiyen lek tuku 20 dinar, nek saiki maling 5 dinar mbok payu apa ora. Nggih pun kula tumbas sedaya dinar. Dituku 10 dinar. Wis dikomule ning dalan niku dereng sempat kenalan utawa dereng sempat. Langsung si pemuda niku matur ngeten. Syekh Abdullah bin Mubarak. Kenapa panjenengan tumbas kula? Estu kula mboten bakal kersa, mboten bakal purun kula nglayani panjenengan. Oh, aja salah aja salah paham. Terus karo ngomong, kok ono jenengku. Kapan lek krungu iki lho. Dereng kenalan belas niku. Terus semakin yakin niku, Syekh Abdullah bin Mubarak niku. Kula niki aku ki tuku sampean ora kok mergo sampean takon nglayani aku, justru aku ape nglayani sampean. Wis gak dijawab apa-apa sampai teko omah. Wis niku teng ngarepe griya niku kados enten ya omah cilik. Wis sampean manggon ning kene, wis ape nglakoni apa terserah aku ora ngongkon apa-apa. Tak wae mangan sak cukupe sak wareke. Engko nek umpamane sing ngeteri urung teko sampean wis luwe utawa wis ngelak, sampean njaluk ngarep bocah-bocah kuwi. Engko diteri. Wis menek banyune sing dingge wudu, sing dingge adus engko entek, kon ngiseni wis disediani cara mbiyen jamane padasan namine. Ngoten niku. Wis menengai, akhirnya disawang niku si pemuda hitam legam niku wau wudu. Wah, iki pape salat iki. Terus mlebet tengene kamare diinceng kalih Syekh Abdullah bin Mubarak niku diinceng. Dipe salat 2 rakaat. Bare niku wis kados ndonga kados bersair ngoten. Duh Gusti, zat ingkang kagungan rahasia. Iki rahasia sampun dadi jelas, sampun dadi nyata. Tegese pun boten rahasia malih. Nek wali niku kan wali niku, tapi nek wali-wali mahmul ini kan samar. Rahasia. Lah nek wis konangan kan berarti boten rahasia malih. Tegese niki umur kula mungkin sampun celak Gusti, mungkin langkung sae mbok pilih menika estu. Terus donga nyelot iri. Terus akhirnya mboten suarane belas. Terus si Abdullah niku penasaran, terus akhirnya mlebet. Ditingali sampun meninggal. Dadi niku wau namine wali mahmul, wali sing dirahasiakne. La ya'riful wali ilal wali. Dan niku karomahe nek konangan nggih niku rata-rata ngoten. Nggih niku mboten kathah, napa malih sedaya. Niku mboten. Dadi kados ngoten niku. Lah enten malih niku. Niki sing balik malih masalah ikhlas. Niku wonten tiyang ingkang kodhok salat fardu. Niku pun suwene kejadian niku 30 tahun yang lalu.
Niku lagi dikodoki sakniki. 30 tahun yang lalu, sakniku umur kula sak menten, riyen niku pas umur niku. Nah niku eling nek nglakoni salat pas niku oleh panggonan ning gone barisan nomor loro tegese ora saf pertama. Lah padahal dia niku orang terpandang, nek kaya ngene iki apa kata masyarakat nek sampai aku manggone saf kedua. Nek ning pertama kan ya rada lumayan gitu. Duwe pikiran sing kaya ngono kuwi. Tegese iki ora ikhlas. Ngono. Lah niku terus dikodoki, mbasan wis dadi wong sing iso nglakoni ikhlas, akhirnya terus dikodoki. Nggih, dados menika ingkang saged kula aturaken nggih pramila niki salat kita sedaya niki enten roe napa mboten mengke sama padha-padha ayo digrayahi kan ngoten. Iki pas salat niku roe awake dhewe niku apa ya manggon ning jero madhep yang Gusti Allah tenan apa belayang-belayang tekon ndi kan ngoten. Nggih, sekap semanten mawon ingkang saged kula aturaken saestu sedaya kelepatan nyuwun ngapunten saestu. Nggih. Atur ngapunten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.